Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya guys. Dinda baru pulang sekolah, dijemput sama Pak Su. Masih trauma guys, pakai motor. Sementara nggih antar jemput dulu. Keadaannya Dinda sekarang nggih mulai dari hari Kamis, Jumat dan Sabtu. Pokoknya posisi ini awak apa ki sehat guys, nggak ada masalah, cuma ning memar ning tangan-tangan saiki lho ya alhamdulillah nggih. Bocah lah juga apa-apa kok guys. Semenjak ketiba yo cara yo shock lho, ndek trauma ditumbur wong iki dadi kok nanti nduk tangane. Nah, iki kan rontok apa bengkak sidik guys, abuh, cek rontok abuh iki. Makane nyetir motor apa kuwi urung patek anu cek kan perbannya tak kon buka mau guys, soalnya bendang garing ngono sing tangan kiri wi nduk. Nah memar-memar cuma ngene iki guys, iki sing tangan kiri, sing tangan kanan yuki ya cuma luka-luka ya seneng iki ning tangan iki tok, muka yo enggak ada luka. Sing kaki dek, kaki yo enggak ada. Wis iki keadaannya nggih alhamdulillah. Anu dok, iki lho pemirsane ditawani. Matur suwun karo family online wis didongakno kabeh hae. Terima kasih buat semua family online nggih sing sampun mendoakan Dek Dinda. Dek Dinda masih diparingi selamat seger waras, diparingi sehat. Sekolah kae iki yo piye yo guys, jenenge wong susah arep ndang gage-gage nggih konten yo tetep koyo dhisik pikiran tetep isek buret. Yo gak apa-apa lah. Mbak Mega teko kene ya. Koyo Mas Lali mantan iku gawe konten gak apa-apa guys, gak masalah. Meskipun ape digawe judul piye iki dhisik elos mboten napa-napa. Dhisik iki yo gak dik terus walah anakku kok digawe ngene judul ngene iki gak duwe pikiran teko ku blas aku guys, tenan. Anakku ki wis diopeni Mas Lali mantan, wis dibaturi dikancani ning kene selama Pak Su ngurusi motor ono rene wis gedene alhamdulillah matur suwun. Aku gak iso mbales apa-apa ning Mas Lali mantan. Anakku ki bener-bener wis diopeni, wis didak adik, wis disangoni. Aku tenan guys, sumpah demi Allah aku gak duwe pikiran nek aku anakku konten ngene digawe judul ngene iki aku malah bedel brek atiku gak duwe pikiran sing teko kuwi. Pokoke ya terserah lah. Maksudnya iki ape di ngono ngene aku ki gak duwe pikiran sing teko kuwi guys, tenan aku lillahi taala aku gak masalah nek terus wong yo judul ae nggih, wong judul gak masalah, sing penting aku ikatan seduluran iki gak enek apa-apa ngono lho karo Mas Lali mantan iki guys. Aja do piye-piye ngono gak. Dhisik tenan wae. Gak duwe maksudnya gak duwe pikiran sing teko kuwi. Ini guys, semoga yo lancar semuanya, family online diparingi sehat selalu, panjang umur. Yo iki keadaan Nek Dinda koyo ngene iki. Ya cukono dhuwit nggo bayari gula ya. Letakno ning anu kumenge. Kalau masalah helm ya guys, terus terang jisih jujur nek masalah helm kan yo regane gak cuma 100-200 kan, lebih dari 300.000 ki lebih. Makanya iki umpama kok ceromno Dinda kok wis iya wis komen udah 3 kali enggak di nganu ngene-ngene, enggak direspon ngene-ngene. Sediluk kon ngenteni sediluk. Lah kuwi terus aku sing tak pentingno ki ngene lho guys, kerukunan. Soale pengeluaran karo kemasukan ki gak stabil. Koyok Pak Su yo di macet koyok ngene nggih. Aku wis cara mono yo diuji karo keadaan yo wis. Iki lho ya ning ngadah TV. Ning anu ku lho. Kuwi kateh cek mentah kok yo mbok oceki ya. Wong sing mateng lho enak ning kene. Diuji keadaan, diuji rezeki anggek seret yo disuri yo guys. Masalah helm insyaallah aku dhisik kan bolak-balik wis ngomong nek duwe rezeki yo nduk tak tumbasno helm, tapi wong rezeki ku cek tak nggo
Sing penting ki kan sumbangan ngono lho guys, becek kerukunan dulu dipentingno. Keselamatan yo lebih penting lah, tapi kan isek kena di tunda ngono lho guys. Maksudnya ki aku ki kok bukane nggo heman kok no helm anak bukan. Nek umpama wis duwe duit tak nggo apa leh ngono lho. Pikirku ki ngono guys, aku ki kok gak anu nggih bantah family online nggih mboten lho nggih niki aku ki jujur guys. Jujur apa adanya. Bukan kok tak gawe-gawe ngene gak. Nggih masalah keuangan endi sing tak pentingno dulu. Kok bukane terus nggo heman ngene-ngene ngurusi anak bukan nggih. Iki sih lho tumbas gula. Diterno dulu guys. Sampean becek nang walah wis kok. Endi, Duk? Piye rokoke piro? Kilo 1. Duitku paling baik Mbak Burung. Nambah lah aku malah becek tambah kowe. Lho, ya wis tak Aku jupuk nang aku. desa mbok silah kae malah. 4.000. Iya. Nek enek 5.000 apa 6.000 film aku kurang kowe. Sik ah. Iki duitku piro hitung nah ya. Mbok kurang piro aku? 205 ambekan 145 ki piro? 205 iki gulaku tok, sukun. Iya, rokok. Iki. Terus berarti Duitku nganu 300. Iya. Iki 14,5 ya. Nek 10 kan nek 10. Iya. 205 kok 350. Lho, lek iki apa duwe regane? Iki kabeh ngono ya wis. Ngono kuwi 350. Duitku 350, kurang 40 iki aku. Iki 310. Aku mak duit neh. Mek 50 ngono lho kowe. Ya wis ya. Silae. Berarti gulaku 10, rokoke sak pres. Iya. Ya wis. Aku mek 50 ngono ya. Enggak sih ora 50 ku gitu. Sik sabar. Aku 1 Ya niki ya guys. Gula tumbas gula anggar 10 kilo, 20 kilo cuma kanggo wong piro? Wong 3, wong 4 ngono kuwi. Rokoke sak slop. Jadi pengeluaran karo kemasukan iki gak stabil. Kadang mergawe sedina entuk 100.000, pengeluarannya lebih dari 100.000. Emang tumbas gula sak 10 kilo karo rokoke sak slop duweke 350. Ndang koyok Pak Su yo jarang-jarang entuk rezeki yo guys, yo alhamdulillah disyukuri ae. Tarah yo akeh digawe keadaane koyok ngene yes. Bersyukur sing penting awake diparingi sehat. Awak nek sehat mergawe apa wae kuwi yo lancar guys. Kok nganu pinter Mbak Mega ya diterno rene gulane. Mangki ditumbasno Mbak Ana guys, es campur, ditumbasno anggur, salak adik iki. Tapi Mbak Ana wis mantuk. Memang nek HP iki suaraku sinkron iki yo bener guys. Jenenge HP Android ya guys. Pikiran pengen tuku HP sing apik, tapi yo ngono ki mang meneh dibolak-balekno yo kok rezeki. Pengen tumbas sing apik tapi yo sabar dulu. Ya, kurang piro aku Mbak Pur? Ini. Duitku kan 300 piro, Mang? Hitung Tin. Kabeh piro ngono ae lho diropel kabeh. Piro kuwi 534. Kayak ngono. Iya sakit. Iki 45 ngono kok. itu dhewe mumet aku. Piye yo? Piye? Anu gula. Aku tumbas gula diterno iki lho. Gula mbek rokok. Anu 14.500 bekas tapi balen. Ijek Mbak Tin, ning kono. Ijek, tapi kon rono dhewe. Nggone Mbak Mega. Iki mang aku wong diterno, wong aku rono iki mang. Lah tasku mbok cangkingno Mbak. Oh iki. Ya wis, makasih lho ya. Piye?
Untung. Iya, alah iya, padha ae lah. Apa dihitung. Lah iya. Ndara yo iya lah kok iso wis hitungan bener ndara yo. Wis lah, anggere mbok dono 5 ning kono jek nek 5 kurung. Iya, nek bener. Iya, wis bener, Mbak. Iya, Aku yo makasih. Lah iki mangko yo 10. Kowe mbek bakso apa? Aku dhewe mbak seluruh. Eh. Bakso nek kurang berjeruk dhewe. Anu lek wong apa nek njaluk ya ndang mergo wis sampe ditimbangi kok regane beda soalnya. Lah yo kok yo ngasih kuwi gak ndang mbok omongi kok ngono. Lho, anu ndarane dhewe anu Mbak Se. Lah yo. Lho, anu saiki ndarane yang milah mergo ngono ditimbangi kan wis beda ngono lho. Heeh. Di plastik ditimbangane Lah yo. Terus di tenagani neh kaya beda-beda. Ya sini iki guys, desa kerukunan malah lebih berharga, lebih penting. Rokoknya saslop. Iki sedina ora cukup wong siji, wong loro. Sedina ki ndang buah ping 3, ping 4. Jadi pengeluaran karo kemasukan ki wis gak. Niki mang sedina aku entuk piro? Entuk tunjukan pirang wong. Entuk loro 3 lah kan Komlorjo. Aku mbok nganyar, Mulyareja, Sambangreja, lho gak entuk 3. Lah terus iki engko buan iki engko 3, sesuk 2. Walah ben dina lek ngono ya tetep bersyukur. Iki dhuwit Lho, mak 10.000. Anggo. Dhuwitku 4.000, Iya. 1.000 njaluk. wis gak apa-apa. Iso dunungan guys iki. Dunungan karo Mbak Pur. Ngene rik. Ngene anakku ki walah request njaluk apa sepatu, njaluk helm cek tak tunda terus iki perkara yo. Tuku nang tuku nyalingi dhewe aku. Ndek nane iki wis mbukai wis mbukai ning TikTok kuwi lho. 350 sing helm sing model saiki kuwi. Tak kon golek sing elek-elekan lah nduk sing penting helman jere. Tugas yo sing model nganu Bu, mosok. Lah kuwi dikeki Mas Arif helm. Larang lho tuku langsung dibanding online. Lah ya 350-an ngene diketik iki. Tak mau menteri yo ning ngono. Ki wong ngarep ini maksud iki. Bodoh. Tak kek endi yo sing gak metok. Nggo loro. Lah iya. Loro. Sing entek neh cek cilik. Alah lah iki termo kanggo piro iki kok aku sak. Hah? Piye yo? 10. 10. 8 wis sapa? Perono. Heh? Alah jere sapa bekas 10 ning kono lah ya, Pur. Bekas 10. 10. Padha ae. Anyar 10. Diapakne Kek endi? supaya ae ya, guys. Iki engko sak wok ki sak wong, rokoke sak slop, gulane 5, berase 5. Kuwi sak nggon tok, guys. Urung sing liya-liyane. Niki urip ning desa ki sing penting ya ngene iki kerukunan. Beda karo ning kota wong duwe gawe jarang. Nek ning desa ki sing dipentingno ya ngene iki guys, buah. Kerukunan. Kamu apa? Opo sayang? Rokoke Pak D nggih sayang. Rokoke Pak D nggih. Iya ya. Aku kadang ya guys, kadang mikir ki yo mikir yo jubet yo jubet yo ora yo piye yo. HP iki kadang error, tak nggo apa ki VN gak gelem nyimpen, tak nggo ngupload gak gelem nyimpen. Di awat-awat anakmu ki mbuh piye, anakmu ki mbuh piye. Ngono ki kangi Mas Lali mantan ki ngekeki saran, guys. Dek ki wayahe njaluk ganti HP. HP ini kan yo cara yo Android yo ngono ki biasa tinggo ngonten ki yo wis sinkron karo swara. Swarane kadang omongan ngene gak pas karo obahe lambe. Ngono ki yo wis biasa jere yo wis wajar, guys. Kudune tuku HP neh sing khusus tak nggo ngonten. Dadi niki iso duwe loro ngono, guys. Sing tak nggo foto-foto dhewe, tak nggo nganu dhewe, sing kuwi tak khusus tak nggo ngonten ngono jane. Lah tapi wong piye ya mang mula nek pikiran enek cuma Dek iki gak boleh dienggo dolanan seneni Pak Dek. Lho ngono kuwi lho.
Yo disabari dulu yo guys, jere family online dibalik semua musibah ada hikmahnya. Mbok muga-muga iso terwujud. Iso impian-impianku semoga terwujud. Pengen ngene semoga keturutan yo guys, disabari dulu. Orang sabar ki kekasih Gusti Allah. Paling sabar ya guys. Makanya aku di komeni family online masalah helm ngene-ngene ya wis ngono lah, ya wis tak syukuri wong aku diingatkan. Ya wis matur suwun, aku diingatkan, selalu diingatkan, tapi yo piye meneh ya guys. Ngono mikirku yo aku tek terus mangkel terus ngene mboten, gak duwe kata-kata rek ngono kuwi dendam apa ngono kuwi gak enek guys ceritane yo. Ya wis tak anggap iku ngono tarah wis sayang karo aku, ibarate ibu kuwi sayang wong aku wong liya ibarate ya dulur online perhatekno di keisaran ngene-ngene. Lah nek aku mangkel malah piye ya guys, ya ora, aku juga mangkel, aku malah matur suwun kuwi ngono, selalu mengingatkan eman karo keluargaku, sayang karo keluargaku. Nggih, makasih nggih buat semua family online sing wis maringi saran, maringi apa iku masukan-masukan ngene-ngene. Aku pokoknya yo intine banyak-banyak berterima kasih, bersyukur banget punya dulur online sing gemati karo keluarga dhisik ngono guys. Wis ngono nggih, kita persiapan tak gane mulai katane iki engko bengi lanjut dhisik Jagong. Engko karo ndelok kerawitan guys. Iya kok wedok itu undangan kok gak tak. Nek piye rek Mas esuk kok tak Jagong. Untuk undangane Mas mau mbadok aku sesuk mau kok. Walah ya klebu tuwa ngono rek. Penyuluhan kesehatan ngono kuwi lho. Yo gak nek sing lansia ki koyo Mbah Dok. Koyo Mbah Lani ngono ki nek aku ki klebu ning anu pos bindu. Soalnya yo umure kan wis di pondok-pondok dhewe-dhewe. Arep Jagong guys, Jagong yang kedua kalinya iki mau. Sing sore mau dhisik kan apa buahe gak nganggo ember, tapi nganggo duwe entuk berkat wafer karo teh pucuk. Sore bar magrib mau guys, lagi lanjut Jagong bengi iki jam 9 lewat sithik dhisik nggih ape mangkat. Soale karo Jagong karo delok kerawitan, anak kerawitan iki. Yang penting kuwi kerukunan. Soalnya ya cek mampu batah, ya cek dulure. Dadine buah ya sing iki. Ya Iki guys. rokok, rokok. gas, ngono iki. Ayo. Iki lembenge sak mbuh lho kok ngene iki kok tak aku tak kudu dompet buat HP karo buat kalau kunci. Sing kene kak nolah cok ngono piye ber gak petengan didah. Lah kowe berbere do mlebu mahabe. Lah engko peteng lah. Lah dhek peteng ya apa-apa Dek. Lah ngono nek iki dimangane kok berbere. Ya wis ya. Kayak ngono. Wis ngene guys kok dilanjut nih. Tak mangkat ya guys aku yo. Iki lembenge koyo ngene lho. Pak doyan pengen ya. Bisa pakai apa Mas? Oke. Awe kok nasi gak ngomong. Perlu ngopi gitu. Kanjine kan iki. Ya kabeh lah ya.
wonten pamundutan tembang jeruk pripun? Jeruk ondes semangga. Raja lampar ngaten kowe. Nggih. Suka? Aku iki rapal nggih. Biasanya barongan iki kembang jeruk, Mas. Kembang jeruk. Kula niku mboten sinden dikeratan iki mboten lho jane. Sinden barongan, Mas. Sami Nggih, kembang jeruk semangga. Mangga kok kambok sampe barongan. kanggo waktu. Raja mangga rujak para sarjana ngono lho, Mas. Jangan jono orang ini. Rujak ki sing enek rujak blimbing. Gaduke Mas apa jenenge sing nganggo blangkon ki? Iki gaduke rujak waloh. Oke. Oh, nanti kaki. Kira ada sana. Matanya putri kita anak telenok sah. Berarti tidak mungkin Mbak. Alhamdulillah guys, wis teko omah iki jam setengah 12. Ya wis meh jam 12 kurang 10 menit. Kok kono mang jam setengah 12 ya. Lewat tapi. Iya. Yang unboxing berkat. Unboxing berkat guys. Berkatnya ketok wis embuh Mas. Wah, putih. Walalah gedange sak cengkeh dhewe. Gulane 5. Walalah jajane menyala tenan guys ta. Wah, apik-apik jajane. Kayak gedang, kayak empang goyang, kayak kerupuk. Jek enek apa gemblong abang iki. Jadah abang, walah dikis jangan barang. Wah, dikis jangan. Dikis jangan guys soto.
Mari ngene dulure kuwi. Gedonge sak cengkeh. Delok krawitan, saiki krawitan iki yo enek orjene, dangdute, enek tayope, enek. Alah yo saiki. Tanggapan nek gak diselingi dangdut, diselingi anu ya wis gak mlaku ya guys saiki yo. Secarane ngono. Mbok toprak kuwi lho enek orjene saiki. Toprak lah ki nganggo orjen. Ya diselingi dangdutan. Ngono ya guys, kontene sesuk dilanjut neh. Makasih, matur suwun sanget dumateng family online semuanya dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Donga dinonga ya guys. Kabeh do diparingi sehat, selamat, seger waras, wengi karo rino. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turu-turu sesuk ki soalnya desih unduh-unduh guys, wedi nek karipan. Sesuk unduh-unduh jagung nggone Mbah Dok. Soalnya jam 12 turune karek pirang jam minggu.